Jlambrong wonten timbalane ngadawu ora ngira babar pisan yen to dawuhe bapa guruku ya Durna bapakku gawe kageting pikirku liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa lan aja kaget rasamu panjen kepara nyata yen to Waradrupadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padang nanging jebul baline Waradrupadi Mbak Yumu garwane barep kakangku kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku srananipun menapa Kakang Mas sranane ora liya kejaba mung kowe kudu gawe patine salah siwijining Panakawan monggo dawuhing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanah liya kejaba mung Panakawanmu ya kuwi Bagong Jlambrong. Lole Diwake Pripun Kakang Durna? Jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula. Ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel. Nggih. Nyatane Werkudara nenti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina. Kakang Premban leres. Terus sakniki keparenge Kakang Durna pripun? Ditonton. Dipresani kabul kawusananing lelakon. Yen pancen Werkudara Janaka mentala macane kala dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana. Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang kali mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Pokoke laku dedemitan. Weh, lah kok medeni. Mboten medeni ming lakune tok. Oh, nggih. Aja nganti kawistara cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midana karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Premban Durna. Sretina ning pasewakan anakku Cahayu. Piye, Mak? Pripun, Mak? Aku ki nganti mumet nek ngrasake Ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kalasereng. Sawise Gusti Ayu Waradrupadi dicolong saka negara Ngamarta, tumuli dipapanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar kene. Lah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah? Ola dalah lengene mban pundhake rata ora ana sing doyong. Ola dalah. Kowe gelem ndak pondhong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari. Prabu Kalasereng. Wah, Mban. Wonten dawuh. Suarane Mban. Waduh, wow gawe kendhu setutku. Inggih. Piye, Drupadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kaya aja goroh. Ora goroh nanging iki nyata. Mula yen to kepengin ngepek Waradrupadi ya kudu suci lahir batine. Piye? Aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7. Wah, neng ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7, neng isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana ngereng-ngereng ing gunung ing cacahe 7. Iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu. Menyang endi meneh parane Waradrupadi jero ora ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Waradrupadi. Tenan po piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit.
tak kandhani ya te. Inggih. Kelakon penjangkaku. Lho penjong kenging pundi? Kowe ngerti yen aku gandrung karo Wara Drupadi. Kasinggihan mekaten, Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta. Tak papanake ana ing Taman Negara Inggiri Kadasar. Iki mau tak tanting te. Drupadi tak tanting tak pek bojo. Inggih, kados pundi? Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh, nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasar. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasar, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Iki. Iki lajeng paripun aku tak siram jamas kabeh, rupian-rupian seneng-seneng. Buron Wana dibedhaki kabeh dienggo mangan bareng-bareng. Ngestreni nggone Wara Drupadi wis gelem bakal tak pek bojone.